Allah Maha Rumeksa. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 30 Januari taun 2026. Kapethik saka Injil Markus bab 4 ayat 26 tekan ayat 34. Salah siji kesibukanku ing biara yaiku nandur kacang lanjaran. Sawise lemah ndak gawe lalahan kanthi nyingkirake watu gragal, krikil lan kreweng. Ndangiri sarta nyawuri nganggo kompos, pungkasan ndak deder wiji kacang lanjaran. Saben tilas panjan ndak cemplungi 3 elas. Sabanjure kang ndak tindakake yaiku ngawat-awati tuwuh ngrembakane si tanduran kacang lanjaran. Ngedapi-dapi karyaning Allah Maha Rumeksa. Sakawit woh kacang lanjaran njedul saka lemah arupa tokolan, banjur megar metu godhong enome sak judu, banjur metu sulure sarta mrambat kanthi nggubetake watang ana lanjaran. Bab tuwuh ngrembakane tanduran iki aku ora bisa nyampuri apa-apa kejaba amung kanthi sempulur nyirami nganggo banyu leri lan mrenahake anggone mrambat. Kanggo nggambarake tuwuh ngrembakane kratoning swarga, Gusti Yesus sing waosan dina iki paring pasemon bab wong nyawur winih gandum. Ing pasemon dina iki dudu paraga panyawur winihe kang dadi punjering piwulang, ananging proses kepriye winih-winih gandum mau tuwuh ngrembaka. Katandhesake menawa kabeh mau dumadi awit kersa lan reksa dalem Gusti Allah kang Maha Kuwasa, mligine rikala si panyawur winih lagi turu. Kanthi rinci Gusti Yesus mbabar karya agung dalem Allah kang Maha Kuwasa liwat proses tuwuh ngrembakane si wiji. Kawitan tuwuh tokol gagang, wuli banjur wiji gandum kang mentes-mentes enggo ing wayah panen kadang tani padha ngeneni. Kabeh manut karya dalem Allah, dene manungsa amung manjurung lan nyengkuyung kanthi tumindak sak bisane. Tanpa karya agung Allah, tuwuh ngrembakane wiji ora bakal dumadi. Saka pasemon iki bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan, Gusti Allah mono Maha Kuwasa sarta Maha Rumeksa. Kaya dene panjenengane nguwasani lan ngreksa tuwuh ngrembakane tetanduran, kaya mengkono uga panjenengane nguwasani lan ngreksa pasaman suci kang ing donya iki dadi sambung asta, pamikiran, gunem sarta karya dalem Allah. Kuwasa lan pangreksa dalem Gusti ora sakpenuhe bisa kagagabi pikiran manungsa. Jroning pasaman suci wine sabda tuwuh ngrembaka. Kapindho, Gusti Allah uga paring daya, berkah lan pangayoman amre pasaman suci tuwuh kanthi becik. Mula pasaman suci kudu migunakake daya-daya sarta berkah kang kaparingake dening Allah kanthi sak becik-becike. Aja nganti marga lirwa mumpangatake berkah-berkah dalem tuwuh ngrembakane kita pasaman suci ora optimal. Katelu, kaya dene gandum murakapi kanggo kadang tani, pasaman suci uga kudu murakapi kanggo umat manungsa. Rikala anane ora murakabi, pasaman suci bakal pindha uyah kang binuang kaidak-idak wong. Para tresna belem kinasih, pasemon dina iki nguwatake lan neguhake awake dhewe minangka warga pasaman suci, para penderek dalem Gusti. Anane pepantan pasaman suci dudu marga saka wohing pikir lan odo-odo kekarepane manungsa wae, ananging kinersakake dening Allah. Panjenengane kang paring daya, rumeksa, njangkung, ngayomi sarta ngreksa pasamuan suci. Mula ora perlu cilik ati rikala pasaman suci nemoni kaningaya lan pangrengkuh kang ora becik. Satemene para panganiaya lan pangreksa ora becik mau nganiaya lan lumawan Allah piyambak. Suwawe sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula munjuk sembah nuwun awit wedharing karya agung Allah ingkang sinengker wonten ing tuwung grembakanipun alam sawegung mligine tuwung grembakanipun pasamuan dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.